mbok Sik Mas. Hop. Mas. bebas Emak aku wis kadung maca ngene mak celuk mbok. leno piye mami kemang mama saiki mami Bunda ya wis. bunda Heeh. mosok Apa sayang wis? sayang waduh aku ndedeg neh bunda ya bunda ya Bunda ya. bunda Mas. Untuk Bunda Korla to? utuh kae metu anune butute Utuh nggih monggo. aku njaluk dirapeke Kawin apa rabi? sing dhisik biasane bocah-bocah kawin Mas. Di jalan baca. bocah-bocah delon ngenteni ya Sampean menunggu. Ikaro sama hita apa kan mang bunda karo papa kan ngono to. mas Emah jaluk upake. wow ini iki terus aku udah marih ra mulih-mulih to mesti Ora usah mulai nek kene lho. sing penting ana nyawane masuk Oke, berarti kaya to wedhus. ya aja wedhus to Sapi, aku dedes ngono kuwi. tok ambuku Oh, tuh. Oke, mangga nyeregeng. yuk hei hei jos jos simbok weteng kuluwe ana ketangan aku tumbasena ialah simbok-boke aku wis gedhe ana perawan coba takono Tole katane apa dicampuri kelapa parutan tole rapine apa paling penting golek gawean. waduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis semendem wedoan waduh simbok ra bisa turu awan bengi amung kelingan sliramu Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen nuruti demenmu apa bojomu mbok makani watu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikahan iya dole dongane mboke muga wae bisa kelaksana jos jos ayo Mas Saleh oke siap mbak bunda dalam mau apa iki
simbok-mboke weteng kuluwe ana ketan aku tumbasno alah simbok-mboke aku wis gedhe ana rondo coba takono sik iya dole ketane abang dicampuri klapa parutan dole rabine gampang paling penting golek gawean waduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bojoan kudu bisa golek sandang pangan yen menuruti demenmu apa bojomu mbok pakani watu yen mengkono mbok aku tanya nyambut gawe kola duwe kanggo nikahan iya dole dongane mboke muga wae bisa gelaksana mboke wasik dongane mboke le dongakno aku mbok ben oleh rondo sing kinyis-kinyis ngono paling gak yo yo cocok masuk matur nuwun